Eh? Ya kowe. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno mring sliramu dowo ngayu raeling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan senajan mung tan anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak tunggu-tunggu jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tega ning atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyadeng sliramu bondo nanging lungi teng asmara seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno ning sliramu dowo ayu raeling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan ayu tak tunggu-tunggu jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tega ning atimu saya gawe gelo iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging iki asmara
bersama New Dewangga Indonesia. Ami gendeng iki tresna bojone wong. Ayo Mas Ali yang dari Desa Pakel digayeng nih Mas Sujio. Yen eling nalika semono kowe teko arep omong apa ane ngisor lampune bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji tak ketenger atiku iki jebul kowe durung rapi resmi tresno kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku senajan sadelo bisa nambani kangenku kembang malati harum gandane ati iki mikir kowe wani sumpah tresnaku ati suci mugi Gusti tansah ngijabahi. Monggo Mas Kempor gendang teko tanteni bola-bola iki Mas Kempor. Ya. Semoga Pak Jidur nembe rawuh juga pinara. Abang ijo warnane saka pohong asale ora urung yen sambang mong plenggang Matur sudah nuwun.